Sugeng dalu Pak Moto. Sugeng dalu. Ngapa Rusida kok wis ngelik lho. Wah jare sugeng dalu tak jawab sugeng dalu kok. Ayo nek aku sugeng dalu Pak. Sugeng dalu Bu. Nah ngono kuwi rak ya kepenak to. Penak apane mung swara penak. Loh. Lah karepe arek apa? Karepe apa? Ayo modar kowe nek karo Tati ditantang tenan kowe. Ora celingak-celinguk. Nek udah suara karepe arep njaluk apa? Karepe apa? Ah sakarepmu kok. Rasate kon dalange jenengan tok sing jawab ki. Modar ora kowe. Ngapa ngeles dodo barang? Lah ngelos nggonamu ra entuk, Dik. Wani mau piye? Ora. Lusen nek wani lusen. Mboten wani, enten sing kagungan. Matador kok gaya. Lah iki lho. Wis wong direwangi bantu malah donekke gaya iki lho lakon. Lah ora lho salahe kok muni pengen wis suarane tok. Kok kewanen lho rumahsaku. Mbok yo man wani wong wis dikon dalange kok. Lah ya ning mbok rasa tekan kono-kono. Niate ndene arep ngapa? Anyawer. Ya kene. Kene. Yo tandang gerayange sik kaya ngopo kok. Lah maksudnya piye kon ngapa kok? Iki mau kon ngopo? Lho ayo nembang apa? Lah nembang apa? Jare akeh perangkat sing arep nyawer. Iki mau ceritane iki lho. Kebak nggone terus ardo maju ra iso. Lah duwite iki titipke aku. Wo. Duwite titipke aku. Mulane kok nek nyentak-nyentak. Ngapa? Tak wenehke liyane. Ha piye? Ah tak rogoh to aku ngerti nggone kok. Modar kowe ayo. Iki. Nyemelangi kok iki. Nang kono kita le dele? He? Nang kono ta? Ora. Nang endi? Nang kene. Apa iya? Iya iki. Endi ora Iki lho. ora Lho, tak duduhi warta buka dhewe. ya manut aku. Iki lho. Lho, duit tok. Pokoke. Ndel ora. Duit tok. Duit tok. Ning mbok dikeke mbok ora. Oh, awo. Mbok ya iso kuwi engko mengkeke separo iso. Iki sing tak wenehke Nek biasane dhuku iki mung ngumuk tok. tak wacane tulisane sike. Apa? Diwaca sik. Mbok menawa pamundutan lagu. Iki mau nawala saka dukuhe Krodan Pak Naryo. Duwe sing ngendi? Krodan. Ora jane kene krodan apa paingan? Krodan itu membawai beberapa pedusuan, Oh, berarti pedusunan. krodan iki nganggo roh. Pedesuan. Dongar muni wedhus sing rawane. Oh, krodan membawai pedusunan. Eneng Timbulrejo, eneng Krodan, eneng Paingan, Keposari, Pomahan. Oh. Jadi iki mewakili kabeh warga ki njaluk nyuwun lagu gudeg. Gubuk asmara. Podang kuning. Gudeg apa gubek? Sing bener sing endi? Omah budek ngono. Mbok sing rondok lemare to kowe iki. Iki agek maca iki karo nyekel dit ki malah ndredeg lho aku. Ya kene tak cekelke duwite. Engko. Ming tak cekel lho. Gek kowe iki njembut kaya sike. Engko tak wenehi. Ora-orane nek ora tak wenehi ra ketang siji. Oh wis andang pelit ngono. Niki nyuwun lagu Gubuk Asmara. Oh iya dicaos. Kalih podang kuning kalih lewung. Lho kok sike. Kok sike kuwi ana pira kok 3 lagu iki? Wah, Saiki sampean ora ndelok streaming saiki nang kene iki matok. iki cekelono sike. Oh kon nyekelke kertas tok. Tak etungi engko karuan le ngedum. Aku iki ora mbadi iki diitung Sik Tin. Saiki dicek sik. Kowe percaya banget kok. Monggo sik to. Pira? eneng 10. Kurang. Iki sak lagu sak yuta lho. Lah rak tombok tenan aku. Aku mau ki wis deg-degan isanes. Munggah ketok sangone amplop ning mesti isih kurang ya aku. Lah kok tenan. Dadi dukuh ya sembodo metu ngono lho. Lho nek kon ngetoke tak tokke. Ya ditokna. Lah iki wis tak tokke ngono. Lah kuwi dhek sapa? Pimole uwel ta? Iki dite sapa mau? Oh, dhek kancane galo. Terus iki diwenehke sapa? Keke Tatin kok karo Tatin men didum kanca-kanca Waranggono. Iki Gandeng sing jumlahe nyanyi pira? Tatin to. 1 2 3 4 8. 5 6 7 8.
Songo. Songo sing ning kene ngadeg iki lho. Lah ya ora apa-apa. Berarti 8. Heeh. Lah ngapa? Ras aja dilangi. Dalange mau ya mbati aku ya mbati. Tak omong itu, aku mbati 200 tak keke si Ayu Iki engko ya bakal tak wenehke. Sak karepku tak nengke sapa? Oh iya. Ya gubuk asmara tin. Ya. Wis ben. Sapa sing temandang gawe engko tak wenehi nek nyoto anu. Lah ya 3 to. 2 wae. Lagune 3. Gubuk asmara. Heeh. Podang kuning karo liwung. Heeh. Oke, ra masalah. Kowe milih apa, Tin? Lah apa wae usne? Gubuk. Gubuk asmara sik. Liwunge engko ya keri ya. Iki sik apa nyanyi sik, nembang sik? Lah manat arep dikeke sapa kuwi? Ya delok tandang grayengmu sik, ge gubuk asmara. Kaya ngopo? Nek pancen iso gawe seneng atiku tak wenehke. Tak wenehke. Panenge mau ndeke wong le gaya lho. Walah salong mau ya wekku barang. Paling mung 50 to menamu. Ya medun kono tak jajake bakso apa piye? Iya. Nyingkar nyingkur. Ya carane golek tambani engko le juget sing tenanan men dikeke 200. Alah wingi meng ngomong tok ya aku gak. Iki Ayo kuwi padha Bisa omongke sampe kok. ayo ya bangane bisu ya. Biasane aku ngopo perlune kok aku ki. Iki nganggo omong-omongan ya. Ya gandeng saya iso omong ya omong sik. Wiwitane nyingkar nyingkur. Neno. Lingsem yen mutan lelampahan kang wuri Sapa? Kae sih sapa? Mbak Yumu nglaske wae. Prastiwi po? Ngeser aku kowe ya. Ah sajake. Aku wis tau ditantang mbok 5 kok kaya kowe tak tandangi ngene ngono. Ah tenan ora. Ah kowe wani ro Prastiwi kowe ngesir kowe tok tandangi umur seminggu stroke. Dene nek wani. Kaya nek wani kok. Enak. Ya. Tresna tulus nadyan ing gubuk asmara Yen lewat. ngapain kowe? Ameng dhewe kok aku. Arep joget. Ra. Aku ngak nyawang lemu joget. Ora joget yo aja digawa duwite. Mengko. Lah masa aku padha karo sing do lungguh? Mengko tak weneh. Ge, rampungno sik. Siap ya Pak, kok sawerne ya, rasa ngenteni dukuhe. Oh, kae bapake do arep nyawer rasa. Iya. Rasa liwat akik. Kok akik? Kok akik? Akik ki atos. Angil, 200 wae angil. Ha iya, makane tak nengki wae ben. Iya. Yen liwat aku kelingan kebukae. Biyen tak keleren. Ning jagat Glutang.
wis. Oh iya, matur nuwun nggih. Padha-padha. Ora kok begegek kaya patung iki ra iso obah apa piye? Aku mau ngomong karo Mas iki lek joget angel nganggo pakaian kono iki. Ora usah alasan. Lho isane ngene-ngene iki lho. Mbok ora kalah karo lho sing nang ngarep kae lho do joget pinter kok. Iso obah ora ta jane? Iki bengi iki ketoke Tatin galak banget. Iya wis ben apa. Ketoke nek delok udawa-danane kaya wis arang-arang obah pisan. Ora iso. Dadi obah iki mak tekelu ngono ta kowe. Ketokno obahmu jajal. Wih, Weh piye? pengen ngetokke. Ya aku tak weruh. Wih, Weh piye? ora apa? Ora lemu obah. Iki wis obah iki lho. Joget. Wis, kowe iki asline meneng wae ning wah terus obah. Jero ngendi? Ayo ngono kok. Ses. Pokoke obah. Goyang dalam. Ora karu-karuan pokoke. Apa ya kok? Kae sing nganggo pecis kae undangan kamu sangu duit kamu. Sapa sing nganggo pecis aku ora kenal ya. Oke. Sapa jenenge Pak sapa? Nur. Pak Nur. Mau wis. Engko aku ya arep nyawer iku. Kae lho. Pak Nur ampun gumujeng tok lho, Pak. Heeh. Sing dolek iki ora ming aku kae barang. Lah aku urung kenal kae lho, aku kenalin lagi jenengan kok. Dadi nek kenalke ming arep uring-uring to. Lah iyalah. Ngono wae ra. Wah, Ngapa? ngerti ora kenal nek ming arep uring-uring. Mbok yo di nggo apa ngono. Yo aku tak nembang sik. Iya. Catatan sak jroning ati. Iki mau ki diarani urung joget to. Wis mintang-minting. Ame ngene-ngene iki ngapa? Ha pokon bopong kowe nyoh. Ya kene ket mau ngapa dadak kesuwen. Iki rencanane ganti wong ora? Iya ya. Nek ganti wong berarti aku tombok iki wah. Lah ngapa gak tombok? Lho, telung lagu ya telung sinden. Iya. Nek Tatin tok tenengko kancane do meri Tatin terus. Iya, isih ora ya. Dite ditompo Tatin terus. Hati lek isi ki isih ora? Isih. Isih apa kuwi duit parkir kok arep dikake. Aku mau melu parkir ra entuk iki. Ya. Mangga. Lho urung rampung to? Urung. Lah kok tak wis entekne. Lah piye mati rasa apa piye? Wong urung rampung kok ora krasa lho.
Anu suarane rada banter iki. Iya. Iya, mangga. Catetan sajroning saya manaapi Ayo. aku kowe dadi karma ning cukup asmara saiki lagi rampung Ya iso. wis arep piye metu meneh ora Ya rampung kok kon metu. maksudnya iki lho Ha mengko neh le ngetoke keganti wong. ya wis ganti wong ya Pak Heeh. Ha iki mau gubuk asmara diaturake mongko bapak-bapak perangkat ngersake podang kuning. Ya. apa Nggih. Modar ora pras we. Lek juga kudu tenanan. Pokoke ngantos mati, Pak. Oke. Enggak ngono nyatet to niku ora percayanan wong. Iki kok do omong-omongan ra nggo mik kaya wong rebukan. Lah iki lungguh kowe nyengeni aja meneh ngadeg meneh. Ha iya. Iki mau tambah apa, Pak Anu sapa? Nggih, matur sembah nuwun. Lah iki arep nyawer iki. Arep mbar nganggo ndas. Kowe kene Piye? Mbok dicopot mene sobah. apane? Nggonamu ki lho. Kamu konamu ku sing ngribeti dicopot. Wis iki wis kowe. Iki nganggo kathok ora? Ora. Lah Piye? ra tenang. Ya wong wis tau takonmu ya tekan ndi kok kok. Lha ku nek takoni apa-apa sarwa berprasaja e. Lah iki ya bener kok ya jawabane ora kathokan nganggo jare kok ya. Ha iya. Tur dukuh kok ngurus kathok to. Weh, lah iki kowe iki aja kleru tampa. Sing jenenge duka kuwi ngebehi ya ngurus kathok, ya ngurus jare, pokoke sembarang. Wong wedok iki mesti tak openi. Kecuali sing cendhek lho. Masalahe nek sing cendhek kuwi angel ukurane. Ya kok turu Diukur ra pas. semene. Kok angger turu ra pas. Sendhek. Modar ora. Ora ding kok aku. Ketoke kok ngene, ketoke koyo isih ampu-ampu wae Mbak Yumu. Tenan piye? Nah, wani apa kowe ya? Kok wedi ro bojomu. Lah, Wani. Ya. kuwi nyanyi apa? Ana mbang apa? Jare liwung piye tok ledale-de? Liwung. Tangane iki ora utang atung. Aku bengi iki aman, ora ana si sapa kae. Apa? Sing cara untuk gendeng kae. Ani to. Ani. Ya, mangga. Ya. Apa? Ngopo iki mau glenik-glenik? Arep Oh tak wangi, pikirmu sing ayem, kandhane karo aku kok. Oke. Apa? kupinge iku lho, liwong kowe lah. Oh ning ora usah preng-preng to. Aku gak Mbok dicureki kok. Ora krungu e. Nyak diresiki. Heeh, diresiki. heeh. Kok tak resikane. Yo. Sida nembang ora kowe iki. Nek sire nembang lah ya lek nembang ora mahmu enak ngene enak ngene. Oh, kelakono duku tekak. Apa ya geyo? Apa ya weh? Kaya ora yo. Yuk wae sak oleh. Wah. Lah kok lek nekak sak oleh. Ya sak tekane. Sak tekane pokoke, tekak yo pokoke. Kene akon piye? Tangan loro sisan. Tekak mules. Yo. Iki Wong bagus dadaku. Nyoco ati enten siandalu. Kinurba Waraka
Kowe mundur wis. Penak to kok. Penak ra? Penak sepira sandal. Karepe yo tenanan. Mlotrok to? Heeh, nyobenake ya. Wah. Kowe iki ketanggor kowe. Kowe Iki sinden mantan gentruk dadine. Kowe iki mbiyen gek sekolah ya pramuka. Ha iya. Ya iso baris. Iso. Lah engko nek jejer karo aku gek nemplek nggon apa iki? Ayo, lencang samping. Lencang samping ya. Aku lah melu pramuka. Sabto pandita aku mung sliramu sisiku amoki goding lilani renaku bakal kinawa mati Awas. cendol dawet cendol dawet cendol dawet Rono. Kapokmu kapan? Ayo. Mesti ra gelem karang elek-elek cah TK. Juluke siki. Lek juluke sing bener, wirune nganti miring lho. Wis ben miring, aku seneng miring. Wis ben. Seneng miring. Gak ora ngurusi. Yo nek miring kaya ngopo iki? Lah ngadeg wis semene jek nek miring yo tak arep pira? Ayo men kaya bantal anak-anak kae. Gathok melu-melu. Kowe iki jaman nome yo kemayu. Saiki wae kemayu kok biyen meneh Iya toh. kok. Oh, biar entek-entekke Prastiwi iki. Sinden nom-nomne Prastiwi iki wah ngedap-edapi tenan. Lek ngopo? Ayo le kenes kuwi. Wah, Anggere muni Ardikon nembang ngono kuwi wis ngawet-ngawet kae jaman nom iki. Ayo Bu anu Mbak Prastiwi belajar anu jineman ulur kambang wis. Apa? Ngawet. Cawet. Hei, Mosok. ayo Yo. teruske. iki Kowe sing nyanyi, Kok. pernano siki. Apane? Kok ndak mlotro. Kok dukuh ngematke iki wae to ket mau. Lah engko nek mlotro aku ya nyemelangi. Dukuh ki mikir Wah, jan ngantik miring-miring. ben apa-apa. Oh tahu kok ora sadar sak liwung ki le ngunggahke jari iso tekan dhuwur dengkul. Nganggo kopelku piye yo? Moh ndok nggon ucul. Aja. Ha ucul ora apa-apa. Do wedi kabeh engko. Sing wedi ming kowe. Anakku wani. Wah, Apa wedi ro nggonamu? Kecil kok. Ngomongin. iki kok enenge ming wani wae to iki. Kerubutan ngono yo. Ayo kerubutan. Tatile wong atiku nalikane sepisan ketemu dadilaku anggota hati ngerintan siang talu kinorba jiwoko Loke hatiku
Tandane to. Ngopo? Sing nyuting wis nganti isin le nyuting. Asa isin? Guyu kemekelan ngene. Aku sing nglakoni ra isin kok kowe isin. Oh. Tur aku ayem nek ping mungsuh iki aku. Amargane Kowe arep ra bayar to? Wis ora apa. Mergane arep ora bayar kurang ajar. Kowe iki mau ora wis diopahi to. Cuma aku tua ya arep gratis to kowe. Gratisane kah tunggale kok. Ragat. Lakon apa iki? dukuh kok tipis ya iki. Duko tipis. Ya isih njaluk tambahan. Duko imbas simbis ya kene. Ayo sae mbas imbise ngatung. Ora nek gelem. Wis yo. Ya kene ge wis nek ngekeki wah wis. Urung kok. Hah? Setate sing ngembang ki kowe ya. Ya wis. Ya meneh yo, selak aku meringete. Mesake nganti mengke-mengke ngono. Iki bar vertigo lho, nek ora tok. Sabda pandhitarate. Mugi godheng rilane. Enak kok kakino Jadi dicek dulu aja kakakku ya. Jadi dicek dulu aja di akun kakaknya. Sor. Dibetah-betahke. Yo. Aku arep dadi ratu ning Dandang Mangure. Ya sakarepmu. Kowe karo apa patih kok ora basa karo ratu? Ora apa-apa, patih iki ana sing ora basa karo ratu mergo tuwa patihe. Oh. Kowe nek nyeluk aku Yayi Prabu, aku nek nyeluk kowe Kakang Patih. Welah. Jenengmu sapa? Aku tak nganggo jeneng Prabu Candrageni. Wah, medeni. Bakul rek, dengkulmu mlosot. Candrageni kok bakul rek ora. Ha terus aku nganggo patih sapa? Sakarepmu. Aku tak nganggo patih Jaya Aluminium. Iki ngawur wong paweh nganggo aluminium. Lah sapa aku manut iso. Aku nek kon golek jeneng ki angel. Piye? Aja manut wong jebul. Gah aku. Ha iya. Gandeng aku kuwi asale saka geni, mula jenengku Wisanggeni. Kuwi asale rak kowe putune Eyang Baruna. Bis. Kudu. Eyang Baruna kuwi dewa. Mamane ning banyu. Mula kowe nganggo jeneng Patih Candrawari. Wah, apik to. Candrawari. Ya wis manut. Kok nganggo jeneng Patih Sengkuni. Ulus wis ana sing duwe. Kuwi wis ana iki wonge ya isih urip. Men kondang nganggo jenenge wong liya. Ya wis Candrawari. Kakang Patih Candrawari. Apa? Yayi Prabu Candranata. Geni. Ayo dina iki mlebu ning kedaton dhisik mengko ngrembug babakan Kanalindran. Ya, aku tak dawuh karo Tumenggung Candramawa. Kucing kuwi. Hah? Kucing kuwi. Candram. Oh iya ning lali. Tak kira nek ana Pak Tumenggung, ora ana Tumenggung kowe ratune aku pati kowe mung wis loro iki. Oh iya. Wah iso ora gayeng sepi banget ratone. Ora apa-apa sing penting aku ora wis lakon dadi ratu. Ya wis. Ayo mlebu kraton. Mlebu ngendi? Mlebu kraton. Ya saya tak derekke Yayi Prabu Candrageni, Kakang Patih Candrawari ya. Kok dadi malah kaya ngono mangantine Wisanggeni. Nganggo rasukan ulun lah kok enggak dampar.
nego utawa kayuwanganing Dandang Mangore dheweke lenggah minangka nata ing Dandang Mangore Pak Tobat pukulon kula nyuwun pengadilan pukulon